Iya toh? Enak toh? Wis apa maneh? Maning. Mana lihat HP-ne bapake mana? Ping. Duduk dulu, lenggah rumen. Hadirin supaya lenggah. Lenggah, lenggah, lenggah. Monggo sami lenggah. Sakderengipun Ibu Ustadzah maringi mawidatul hasanah. Sumangga demi ketertiban supados lenggah, lenggah, lenggah. Monggo naik pada ngadeg kabeh mangke ngerupe maring panggung. Sumangga demi ketertiban kita bersama sami duduk. Monggo lenggah. Adik duduk ya. Sampun saged dimulai. Halo. Saged dimulai. Nggih. Mas operator mic kula volume nambah lagi biar mboten kalah kalih suarane tiang-tiang. Pengumuman kepada ibu-ibu yang merasa badannya gembrot, duduk saja, nggih. Saat kami sembuh, ketutupan, ngoten nggih. Mangke, kula tak berdiri ben sedaya ketingal, nggih. Tapi kula lenggah rumiyin, nggih. Amargi perjalanan menuju ke sini seperti melalui tantangan Ninja Warrior. Monggo lungguh rumiyin, lenggah lenggah. Iku lho nang tengah-tengah itu. Jenengan tinggal di tengah-tengah lho. Ibu, ingkang tengah niku pripun konsepe? Jenengan tingali sing mriki lho, ya Allah cek anteng-antenge nggih to. Ayo lenggah sing anteng. Masya Allah, nek anteng ngeten iki lak ayu-ayu ditingali nggih. Mangga pripun? Iku lho. Lenggah ibu sing tengah-tengah iki lho lenggah cek mboten nutupi lintune nggih. Lenggah nek basane mriki napa lenggah?
Gagong. Kagong. Jagong, ayo jagong. Bu, jagong nggih. Monggo, monggo. Nik. Saaken sing teng burine jenengan lho mboten ketinggal. Lenggah nggih. Mboten, maksudnya nopo kok berdiri teng tengah-tengah ngoten niku. Nggih, lenggah, kan eco, nek lungguh kan eco nggih. Bu, lenggah nggih. Nek berdiri teng pinggir kados ngeten nggih to. Nggih, nek teng tengah berarti leng. Apa iku mau ja? Ayo jagong-jagong. Nek teng pinggir mboten apa-apa. He le kok menek-menek iki apa ya? Wala. Bu, jenengan tahu ada hewan di kebun binatang sing senengane menek niku hewan jenenge napa? Bu, lenggah nggih. Jenengan soalnya di tengah-tengah, mangke kula mboten neco ngomongi kalih tiang-tiang nggih. Ngapunten sanget. Diparingi lenggah kepedi utawi nek mboten saged lenggah teng pinggir mawon. Nggih. Mangke mboten neco sanjange kula. Ngoten nggih. Jenengan iki pun damel status napa dereng? Monggo. Iya, ayo. Iya, Mas. Nek mboten saged lenggah teng pinggir mawon. Bali. Ya sini. Lah ngeten kan eco nggih. Monggo dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten salame wis kula dawak-dawakne. Tapi kok nggih tasik wonten sing mboten jawab. Jenengan paham basane kula napa mboten? Teng mriki ngapak napa mboten? Lah nek wong ngapak ki apa ya paham basaku? Paham. Ngeten kula soale dipeseni kalih teman saya yang basanya juga ngapak, nek ngomong ambek wong ngapak niku gawe basa Jawane basa Jawa kasar. Leres. Lah mangke nek kula ndamel basa Jawa kasar mboten apa-apa nggih. Ben jenengan paham ngoten nggih. Monggo salame kula dijawab nggih. Ngeten para bapak ibu, aku tahu dirimu kepengin gawe status, kepengin gawe story. Malah kadang-kadang ngajine gak patek penting, sing penting gawe. Nggih.
maksud kula begini mangke, jenengan tidak usah repot-repot mengvideo saya dari awal hingga akhir, karena masalah syuting menyuting sudah ada petugasnya sendiri. Karena apa? Nek jenengan sedoyo fokus nyuting, mangke jenengan tidak fokus ke kula, fokus teng HP. Do you understand? Yes. Paham dong ye? Nek paham berarti jawabannya yes. Do you understand? Paham gak paham pokoknya muni. Nah, kalau jenengan kepengen gawe status, monggo damel status saat niki. Saya tunggu. Mangke sedoyo fokus tenggene kulo. Ngaten ye? Biasanya jenengan ningali kulo tenggene pundi? HP, YouTube. Saat niki wonten asline. Tolong lihat diriku. Geto. Nah, weh, sampun po dereng iki gawe statuse. Sampun. Captionnya nopo. Alhamdulillah. Ngaji bareng ning Umi Laila preketek. Ndak apa-apa, sing penting niate kabeh budal ngaji ngaten nggih. Ayo kula salam sepindah malih, sedoyo dijawab sing semangat. Sing sebelah mriki kadose mercing-mercing. Semerak mercing-mercing. Mercing niku ngeten. Napa niku? Apa? Nyengir. Sing sebelah kene koyoke nyengir-nyengir mergo kepanasan. Mboten napa-napa. Aman. Nggih pun salami kula dijawab nggih. Karena di dalam salam ada yang namanya doa. Ngaten nggih? Kula cek semangate rumiyin. Sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Sik. Jawabane sallu ala. Ngaten nggih? Ayo coba sebelah mriki. Sallu ala. Mriki sallu ale. Mriki sallu ale. Semangat iki sih. Ayo coba-coba mana-mana pisan gas. Sallu ale. Mriki sallu ale. Mriki sallu ale. Oi iki. Iki. Oh soalnya panas makanya emosi. Sorry. Gepon mboten napa-napa. Lho, napa niku? Kok goling kabeh ngomong iku? Ambles. Napa? Langge jenengan keruntelan lunggu sempit-sempitan kaya ngene iki kabeh ndelok sapa? Sakniki sampun ndelok to nggih? Nggih pon monggo mantuk sedaya. Mangke jawabane sallu alaih ngoten nggih? Coba sareng-sareng sallu alaih. Mantep. Ngoten nggih jawabane nggih? Ayo dites rumien, cek rumien jawabannya solu ale, mbak jawabannya solu ale. Ya, kalau tes rumien ye, ayo. Adinu lana wal haqqu lana wal adinu lana wal kullu lana Allah al-Islam lana dina wal jami. Didik ae. Sepindah malih kula nderek salam, sedoyo nek sampun saged fokus, kula mulai malih. Ngaten nggih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados, dados itu kalau di sini bosonya apa? Dadi. Nanggone salam, nanggone niku napa? Dadi, nggone salam iku ana sing jenenge donga. Leres nggih? Dad nek wong Jawa, Jawa Timur ngomongnya donga, nek tenggene mriki donga. Dadi nang gene salam niku wonten sing jenenge donga. Donga napa? Donga napa mawon sing terkumpul di dalam salam? Doa yang pertama doa assalamu. Adapun keselamatan utawi keselamatan alaikum iku tetep ing ngatasé sira kabeh. Kalau di bahasa Indonesia kan semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Maka tenggene salam ana donga ndungakno slamet. Kula ndungakne jenengan slamet, jenengan ndungakno kula slamet. Do you understand? Makane beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge slamet. Soale diapa-apakno tetep tiba jerongo kesleo wong ancene jenenge. Neng kene wonten ibu-ibu sing bojone jenenge selamat? Beruntung soale jenenge. Makanya orang zaman dulu, wong zaman biyen niku nek jenengi anake berharap nama anaknya bisa jadi doa. Ana wong tuwa jenengi anake Hafiz, berharap anake iso apal Al-Qur'an. Ana wong tuwa jenengi anake Nabil. Nabil itu artinya cerdas. Berharap meneh anake dadi arek sing pinter lan cerdas. Dados nek jenengi anak itu makanya bisa jadi doa. Tapi nek wong zaman biyen, wong Jawa zaman biyen nek jenengi anake gak ribet. Napa? Dideloki wetone. Semerap weton. Weton niku kaya kliwon, ngoten niku lho. Nah, dadi nek anake lahir legi jenenge legiman. Lahire pon, poniman. Lahire wage, wagiman. Itu kalau orang zaman dulu, kalau orang zaman sekarang ikutnya bulan. Soalnya sekarang lebih modern, lahirnya Agustus namanya jadi Agustina. Sopo muni Agus iku? Nek muni apa di sini? Ngomong-ngomong. Ngomong nggih. Mboten apa-apa pelan-pelan nggih. Soale kula mboten saged basa ngapak. Nggih, kula berusaha biar jenengan tetap paham apa yang kula katakan. Kalau orang zaman sekarang menamai ya Allah, pancene wong kene ku nek pengajian ambek munggah-munggah son ngono iku nggih. Ya Allah. Assalamualaikum. Adapun keselamatan semoga tercurahkan kepadamu. Wa rahmatuhu lan rahmatnya Allah. Maka kita semua kalau mendengar salam itu didoakan mendapatkan rahmat, mendapatkan kasih sayang. Ibu-ibu di sini ada yang suaminya namanya Rahmat? Ada, berharap diberikan kasih sayang oleh Allah. Wa barakatuh lan barokah. Barokah itu apa? Barokah itu ziyadatul khair, bertambahnya keapian, tambahe kebagusan. Ono wong uripe tambah api, tambah api, tambah api, berarti kuwi jenenge wong sing uripe barokah. Do you understand? Semakin tambah baik, semakin barokah. Ono wong tambah suwe, tambah sergap jamaah.
Oh gantian, pegel. Ono wong, tambah suwe, tambah sergap jamaahe, tambah sergap ibadahe, berarti iku jenenge urip sing bah. Ono wong, tambah suwe kok tambah soge. Temeriki soge napa basane? Soge. Tambah wong, ono wong tambah suwe, tambah soge. Duite tambah akeh, terus tambah loman. Tenggene mriki loman napa basane? Hah? Wenan. Pakenan, pawean, pawean, apa sih? Napa napa? Pakeman, eman, loh, ini ki eman, ini ki awen, oh ini ki beda-beda toh? Oh, enggak dari satu daerah, mboten, sing mriki saka pundi? Hah? Watu kompol itu dekat napa jauh? Oh, numpak pesawat. Awean, loman, ono wong tambah suge, tambah loman, tambah awean, tambah eman, tambah pawenan, opo lah niku wau, berarti rezekinya rezeki bah. Ono wong tambah suwe kok tambah pinter ilmune manfaat, berarti iku jenenge ilmune ilmu bah. Ono wong wedok tambah suwe kok tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, berarti itu jenenge wong wedok bah gendut. Makanya kalau ada salam dijawab ye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa. Telaja sana, telaga sana, ingkang kawula hormati Bapak Camat Watu Kumpul, Bapak Agus Syarif Nur Hadi SH, ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek Watu Kumpul, ingkang kawula hormati Bapak Lurah Telaga sana, ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, Bapak Kiai Basori, Ustaz Soleh, Ustaz Sirojul, tak lupa segenap keluarga besar, Sohibul Hajah sekeluarga, Bapak niki to, bapake sing niki to gambare. Sing ora guyu metenteng iki to. Bapak Ihsanuddin kalian Ibu Tri Yuliana tasyakuran walimatul hamli 4 bulan. Oh nek tenggene mriki namanya ngapati. Kalau di Jawa Timur namanya tingkepan. Loh. Lah kok iki ngapati? Oh, nek tingkepan iku 8 bulan. Nggih, pokoke intine tasyakuran ngaten nggih. Tasyakuran putra ingkang nomor 3. Berarti niki nomor kali, sing pertama? Oh, sampun ageng ganteng niki, masyaallah.
Kula apa guyang guyu. Sedaya ingkang kawula takdimi, kawula hormati ugi. Pertama, kula jak ngucap alhamdulillah rumiyin karena pada pagi hari ini siang hari ini kita bisa bertemu yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya Rabbal. Niki sehat sedaya nggih? Sehat. Biasane penceramah nek tenggene mriki ceramahe diluk napa suwi? Diluk napa suwe? Suwe. Biasane nek mulainya jam ya menten, nek mulainya jam segini, marine jam piro? Asar. Berarti penceramah nang kene tek ceramah ya petang jam ngoten niku. Randomble lambene. Insya Allah sehat sedoyo nggih. Kula jak ngucap alhamdulillah sareng-sareng alhamdulillahirabbil alamin. Ngaji awan alhamdulillah. Sing muni lillah tak dungakno duwite tambah akeh. Ngaji awan alhamdulillah. Ketoro mata duitan kabeh. Ngaji sampai jam 8. Oleh ilmu alhamdulillah sirai lu. Insyaallah mantun pengajian penyakit-penyakit ilang kabeh. Amin Allahumma. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampun kenal kalih kula? Kenal teng pundi? HP. Ya. Ngeten Bu, kula kenalan rumiyin nggih. Asmoni kulo, nami kulo Umi. Asmoni kulo Umi. Boten. Kenapa kulo kok perkenalannya Umi? Karena mayoritas orang salah paham. Dikirane Umi ku Umi. Jadi jenenge kulo Laila dipanggil Umi Laila boten. Nama kulo memang asli Umi. Jadi dari kecil kula ditimbali Neng Umi, Dek Umi, Mbak Umi, ngoten. Dados bukan Umi nggih. Bukan nek Umi kan kesane kaya Umi-umi ngoten niku lho. Nah, ngoten. Jadi nama saya itu Umi, bukan Umi. Umi tok. Lho ora ngono maksude. Maksude niku Umi mawon. Ora Umi mawon. Maksudnya niku Umi saja. Maksudnya niku Umi gak pakai K. Dados jenengan bisa nimbali kula Umi, bukan Umi-umi. Ngoten nggih? Nek jenengan biasa lihat kula tenggene YouTube atau dan lain sebagainya, wis blakono kula Umi kae. Mergo panas. Lah niki lho panas tapi anteng. Lho nggih to? Nggih, mboten napa-napa, gak apa-apa nggih. Pancene ngoten niku lah nek wong desa. Ora tau ndelok wong ayu. Mboten. Dados ngeten, nek jenengan biasa ningali kula tenggene YouTube, derek tanglet rumiyin saya mau tanya dulu. Jenengan mau budal mriki niate ngaji apa nyawang? Ngaji apa nyawang? Sing niat ngaji niatin jenengan sampun bener. Sing niat nyawang sudah saya pastikan jenengan pasti akan kecewa. Kenapa kecewa? Umi Laila yang jenengan bayangkan awake gedhe dhuwur ternyata cilik-cilik.
Nek jenengan biasa ningali kula tenggene YouTube pasti jenengan tahu bahwa setiap saya mulai pengajian selalu diawali dengan sholawat, yang dimana sholawat ini kula boten ditabui kale grup hadro, tidak diiringi dulu, tidak dibackingi dulu kari backing vokal. Khusus sholawat pembuka ini fokus tenggene suarane jamaah sedoyo mangke khusyuk khidmat ngoten saged boten saged nggih. Monggo sholu ala Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Ala Yasin Ilahi Salimil Ummah Minal Afati Wan Nikmah Wa Min Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat dia tambah sehat, sing sugih dia tambah sugih, sing melarat dia nyusul tambah sugih, sing gak ada utang mugi-mugi lunas utangi, sing boten gak ada utang mulai pengajian gampang oleh utangan. Kok iso amin niku lho. Dados ngeten, ini adalah acara tasyakuran kagem bayi ingkang dikandung kalian ibu Tri. Ibu Tri Mulya Tri. Ibu Tri Yuliana, tujuan utama jenengan dikumpulkan tenggene mriki dalam rangka untuk mendoakan. Ora kok semerta-merta jenengan lungguh tenggene mriki mung lungguh tok ora ndongak ning mboten. Jadi harus mendoakan dan jenengan aja ragu ndongakno wong apik karena doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Ndongakno wong sing apik-apik berharap dungane balik. Ya Allah, kula ndongakno wong apik-apik. Mangkane ngomong sak ngomong kudu hati-hati. Napa malih lambe-lambe kudungan kaya ngene iki. Wong wedok-wedok niki dungane mandi. Ibu niku dongane mandi luar biasa. Mergo napa? Ibu sudah melewati tahapan yang susah dari mulai melahirkan. Melahirkan dulu mengandung dari mulai meteng sampai apa sih meteng itu? Mengandung, dari mulai mengandung sampai melahirkan, bukan sampai di situ saja, sampai menyusui niku abot napa gampang? Abot, Bu.
Aja dipikir gampang, malah kadang-kadang bapak-bapak sing gak paham bahwa kaya ngono kuwi abot. Nggih to, Bu, nggih? Oh, nek ibu-ibu ngeten iki wis tau ngrasakne sampe dijelaskan tenggene lagu. Ibu, ibu, kaulah wanita yang derajatmu tiga tingkat dibanding ibu telu, bapak siji. Nek mriki basane siji napa? Hah? Setunggal. Kok gaya temen setunggal? Siji. Ibu telu, bapak siji. Ibu telu, bapak siji. Bapak e siji, ibu e hey. Sampai dijelaskan, kau mengandung, melahirkan, menyusui ayah. Ya napa lagune pripun lagune? Menyusui. Alah, mbok karo iku lah. Pokoke sampe dijelaskan tenggene lagu mergo saking abote dadi ibu. Ngoten nggih, Bu, nggih? Ngoten, kadang-kadang lare sak niki, kadang-kadang arek sak niki nek ngomong karo ibu e masyaallah nyentak-nyentak. Oh, kasar. Nadanya lebih tinggi daripada suara ibunya. Sampai riyen ngoten niku nggih, wonten sahabat tanglet tenggene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jeng Nabi, mata taku musa'ah. Jeng Nabi, kapan sih hari kiamat itu? Kanjeng Nabi jawab, loh, hari kiamat iku gak ono sing ngerti kecuali Gusti Allah. Matur ngoten niki sahabat tanya lagi, wa ma asyratuha, lalu apa tanda-tanda hari kiamat iku? Oh, nek iki aku ngerti, tanda-tanda hari kiamat wis cedek iku akeh anak dadi bos, anak dadi juragan, wong tua dadi pembantu. Oh, sapa muni betul iku mau? Akeh anak dadi juragan, akeh anak dadi bos, ngomong nanggone wong tua wis gak ana tata kramane. Bu, pokoke aku njaluk sepeda motor kudu saiki. Nek njaluk apa-apa kudu sadet saknyet. Oh, mboten semerat sadet saknyet nggih. Nek basane mriki napa? Pokoke kudu saiki, napa nek basane? Ya pokoke kudu saiki. Kalau minta apa-apa harus diturutin, kudu keturutan. Anak dadi bos, naudzubillahi min dalik. Kadang-kadang nek dibayangne lare-lare jaman biyen ambek jaman sakniki beda nggih, Bu, nggih. Ya Allah, jenengan nek bayangne wong jaman biyen, Nduk, nek temriki Nduk napa? Nek nimbali anak wedok, anak wedok. Nak. Botok. Bontot. Anak wedok gini, kalau di Jawa Timur itu nek wedok Nduk, nek lanang Le. Nek nang kene apa? Nak. Nduk. Wonten sing nimbali anak ini ku Denok. Nak, mriki. Nak, nek Jawa Timuran Nduk. Ono sing karo-karone Genduk Denok. Astagfirullahalazim. Iki jamaah apa ya? Ono sing nimbali Nduk, Nduk, Mbak, sampean nikah karo iko ya? Nggih. Wong jaman biyen nggih, Bu, nggih. Sampean nikah karo iko ya? Nggih. Nikah karo iko ya? Nggih. Ayo arek saiki. Nah, awakmu nikah karo iko ya? Ma. Ma, aku gak cinta. Sampean nikah ambek Slamet yo, Nak, yo. Slamet. Wis kopo mo? Selamat iku arek apik, Nak. Takmir masjid sing biasane ngresiki masjid iku jenenge Slamet.
kerjane yo api, kerjane yo mapan, areke yo sae, ibadah salat 5 waktu nang gone masjid. Oh, selamat wonge api yo Bu. Iya, Nak. Yo wis ibu ae rabi yo karo selamat. Mergo napa lare-lare sakniki sering kali ngelawan nang gone wong tu. Na'udzubillahi min. Ngomongi saged pelan-pelan, Bu. Niki kula sing ngelakoni pernikahan, biarkan saya yang memilih siapa pemimpin hidup saya. Do you understand? Makane ben anak gak wani nanggone wong tuwa, sing pertama harus ditanamkan tenggene anak iman. Makane nek jenengan kepireng, anak itu kuncinya, bekalnya ada dua. Iptek dan imtak. Napa, Bu? Imtak ngeten iptek dan imtak napa ah ip pakai p iptek itu apa ilmu pengetahuan dan teknologi imtak itu apa iman dan takwa kudu seimbang harus berjalan secara bersamaan iptek sekolahnya pinter imtak atine kantil nanggone Gusti Allah. Yang pertama kali ditanamkan tegene anak ketika masih kecil bisa kita meniru saking metodenya Kiai Luqman Al-Hakim. Wa idh qala Luqman libanihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka la dzulmun 'adzim. Sing jawab Allah tak dungakne saged munggah kaji. Sing ora jawab Allah tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Ya iya masa kate selonjor. Shallu 'ala Nabi Muhammad. La tusyrik billah. Ojo sampe nyekutukno Gusti Allah. Lare-lare sakniki kadang-kadang gampang nyekutukne Gusti Allah. Maksudnya napa? Rezeki sampun wonten sing ngatur. Awak dhewe berusaha kerja sing halal, tapi arek-arek sakniki rata-rata wis pinter main judi on. Yang biasa kita sebut main slot lho, ya pinter-pinter wong. Kula nate Bu, ya Allah, pengawasan tenggene daerah pundi ngoten. Ada anak kecil, biasanya kan kula ngunggahne, nek ngunggahne basane mriki napa? Munggahaken. Dadi kula kengken munggah, tak kengken munggah tenggene dhuwur tak takoni, sampean cita-citane apa, Le? Aku cita-citane dadi ustaz. Lah terus sampean duwe HP apa ora? Mboten. Kula gak duwe HP, gak oleh ibu dolanan HP. Engko soale melu karo mas-mas. Mas-mas apa? Mas-mas, mas-mas gedhi-gedhi. Lapo emang ngeslot. Jarine oleh duit. Na'udzubillahi min. Tidak ada sejarahnya orang jadi kaya raya dari hasil judi. Oh, kula sapa ngomong rungokno. Jo, sapa Jo? Ndi Jo sing ndi Jo? Ya Allah Jo, senyumanmu Jo. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Makanya yang pertama harus ditanamkan adalah iman. Iman niku napa sih? Pun nyawang kula kok dadak nyawang Jo kabeh. Iman niku napa sih? Iman itu sesuatu yang abstrak. Abstrak itu apa? Ada tapi gak kelihatan, tapi bisa dirasakan. Seperti contoh sesuatu yang ada tapi tidak bisa dilihat. Napa? Ada tidak bisa dilihat, bisa dirasakan. Napa? Entut. Sapa muni entut iku? Sapa muni entut? Gini, ya bener sih. Ada tidak bisa dilihat, bisa dirasakan, contohnya ya bener sih ya, tapi ya contut lah. Contohnya seperti cinta itu ada tapi tidak bisa terlihat, tapi bisa dirasakan. Lah taunya kalau ada
ada cinta dari mana? Dari gejala-gejala yang ditimbulkan, dari perbuatan-perbuatan yang dilakukan. Gejalane nopo? Nek wong cinta, setiap aku melihat wajahmu berdebar-debar di dalam hatiku, itu dinamakan cinta. Nek iman, tandane nopo? Gejala yang dilakukan, gejala yang muncul apa? Nek wonten iman nanggone atine, gejalane nek ibadah tambah sergap, jamaah nggih tambah sergap. Ngapunten derek tanglet, masjid tenggane mriki, masjid di sini di mana? Di mana? Masjid di sini di mana? Oh, musala. Ini musala nggih? Musala di sini sepi apa rame? Rame apa sepi? Sepi. Oh, rame. Ayo rame apa sepi? Iki sepi, iki rame. Gini, penasaran aja. Di sini jamaahnya sepi apa rame? Sepi. Ya Allah, berarti rame koyo ngene nek pas wayahe ana acara ngene tok. Astagfirullahaladzim. Afdhalul dzikri fa'lam annahu. Terus sampean kira aku mayit ditahlili. Jamaah nggih, aja sampai musala sepi, aja sampai masjidnya sepi, aja sampai musala masjid niki gak ana wong iblas, ngoten nggih. Jenengan percaya mboten? Ngomongno masalah iman, lampu ini bisa nyala karena ada setrumnya. Halo. Lampu iso nyala gara-gara ono setrum. Lampu iso nyala mergo ono setrum. Iman juga begitu, iso nyala nek ono setrum. Nek gak ono setrum ra iso nyala. Contoh, sallu ala Nabi Muhammad. Sing jawab sallu alaihi, Allahumma sholli wa sallim alaihi, iku berarti nyetrum, berarti ana iman. Tapi nek ana wong sallu ala Nabi Muhammad, berarti gak nyetrum. Contoh, afdhalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sing muni la ilaha illallah berarti nyetrum. Sing afdhalud dzikri fa'lam annahu, berarti gak nyet. Lampu iso nyala mergo ono setrume. Do you understand? Jenengan yes iku paham ta wis pokoke muni yes. Yes. Ngapunten kula mau tanya dulu. Di sini memang kalau minum itu langsung dikokop gitu ya? Oh. Berarti memang enggak pakai sedotan gitu ya? Oh, berarti emang langsung dikokop gitu ya? Oh. Nggih. Soale niki sedotane wis mlebu tekan. Iki ra ono sedotane. Berarti nek ngombe diko. Mergo ono ora aku gak njaluk sedotan, ora. Mboten napa-napa pun tak kokope. Mboten, karena kalau tradisi di Jawa Timur, nggih, Jawa Tengah kula nggih sampun beberapa hari ini di Jawa Tengah. Biasane kula niku angsal wedang jahe. Biasane. Nek tenggene mriki mboten nggih. Oh, gak atik wedang jahe nggih. Oh, kayak ibane pote kongon ngokop ngoten nggih. Ora njaluk. Sallu ala Nabi Muhammad. Lajeng mergo ono setrume, karena ada setrumnya lampu isonya nyala. Disaut ye, krono ono setrume lampu iso nyala. Podo kayak mik, krono ono setrume mik iso. Hei, wong mik kok nyala? Urip muni. Halo, muni tak baleni male. Krono ono setrume mik iso. Muni, tak baleni mana? Krono no setrume, mik iso. Muni, krono no setrume, lampu iso. Nyala, krono no setrume, kipas iso. Muter, tak baleni mana? Krono no setrume, mik iso. Muni, krono no setrume, lampu iso.
serume kipas iso muter wis pinter iki mari teko kene iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Boten kula lumek watu. Karena ada setrumnya, sesuatu itu bisa nyala. Iman iso nyala nek ana setrume. Cara menyetrumnya bagaimana? Aktiru min qauli la ilaha illallah. Ake-ake maca la ilaha illallah. Biasane tenggene mriki wonten tahlilan apa mboten? Wonten tahlil rutin ada. Biasanya ada komunitas kecil ibu-ibu tahlilan bareng-bareng. Uang nek atine nyetrum afdhalu dzikri falamanau la ilaha illallah la ilaha illallah. Oh, kadang sampai geleng-geleng. La ilaha illallah la ilaha illallah. Mergo saking fokuse saking nyetrume. Lek ora nyetrum afdhalu dzikri falam annahu he wingi wis ora bayar utang ya. Sampeyan wingi utange wis dibayar apa urung? Biasanya orang melu tahlilan tapi ngomong ay. Ayo, gini nama betul? Nek tenggini meriki ay apa ay? Hah? Wae pae bae ngomong bae. Jadi orang tahlilan malah ngobrol. Napa? Napa? Wah, masya Allah, wedang jauh sedotan. Sedotan. Benorang ngokok. Mboten ngoten nggih Bu nggih. Kula saya kira Pemalang itu kula kan sering teng Pemalang itu sering. Tapi dalanan mriki niku ya Allah membuat saya selalu ingat Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Dados mobil kula niku kemarin baru saja ngaos tenggene daerah yang nanjak-nanjak. Terus kampasnya itu semerap kampas. Halo wong wedok-wedoke apa ya ro. Terus kampase niku habis meh titik. Lah kula kan ngeten oh di servis kemarin baru saja di servis mobile kula. Mantun ngoten, dadake pas di servis badhe ganti kampas. Mau ganti kampas itu mobilnya harus nginep. Sedangkan kula butuh damel pengajian teng Jawa Tengah. Kula tingali, saya lihat jadwale. Oh, iki koyoke aman iki. Purworejo dalane aman iki, Tegal aman, Pemalang. Oh, Pemalang aman iki, dalane enak iki, Pemalang iki. Enak. Enak Pemalang. Enak banget. Untung panitiae langsung tanggap. Puning, mangke gampang niki diurus kali panitia tepuk tangan. Belum selesai sampai situ perjuangan kula, mobile kula ditinggal tenggene mriko, ternyata nyampe mriki panitia ngomong, "Ning, maaf ya, kita harus lewat sini karena jamaah di sana sudah full, nanti mboten saged lewat." Akhirnya lewat iki, menek-menek. Apa iku jenenge? Kebon. Ya Allah, rasane koyo menjalani my trip my adventure. Menek-menek koyo ngelewati jembatan Shiratal Mustaqim. Kula menek-menek mantun ngoten lewat sampai mriko pun menggos-menggos. Belum lagi nyampe sini ketemu mak-mak sing tangane gratil. Ya Allah. Untungnya alhamdulillah banser luar biasa. Tepuk tangan kagem banser. Sebenarnya jeneng sallallahu ala Nabi Muhammad. Mboten apa-apa. Semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, maka semakin besar pula pahalanya. Jenengan mau mriki nete napa? Numpak napa?
coak, coak, dokar, coak itu pickup itu ta? Nah, mobil yang kolba itu, jenengan boten mulek-mulek ngoten. Oh, sudah terbiasa nggih? Sudah terbiasa teng desa nggih? Memang kan wajah desa-desa ngene. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Semua orang pasti menginginkan putra-putrinya soleh soleha. Yang pertama harus ditanamkan adalah keimanannya. Mugi-mugi sing hadir teng kene mriki sedoyo anak-anake soleh-soleha kabeh. Mantep baktane mukmin kang dihen lisane alus kane ayo tabuwana aja ngowo. Napa memang tradisinya orang Pemalang hadroe mek meneng tok ngeten niku nggih? Memang mek ngowoh tok ngeten niku nggih? Dicoba dicoba lagi. Alamate ana soleh iku babat baktane mukmin anut ing syariat kang dihen kok kula salah fokus. Kang dihen li. Ayo muni. Kang dihen. Oh, lisane. Oh, kang dihen lisane. Alus ngandikane. Oh. Jadi kalau orang ngapak itu belakangnya ada kayak kanya gitu ya. Lisane alus ngendikane kapindo mulya ake ing wong tuane. Oh gitu. Iya enggak apa-apa. Ayo ya kang dihe lisane alus ngendikane kapindo ake ing wong tuane. Monggo ya. Kamu yang di atas sound system sini. Sini. Mau tak sangoni enggak? Iya, nek mau sini, sini, ke sini. Mudun, rene. Mudun. Ya, rene, rene. Ya, rene, rene, rene. Kurang tak sangoni tambatan. Tolong nyun tolong Pak, diangkatne Pak. Ya, rene. Ya, nek rene kabeh gak apa-apa, ngene. Ya tak sangoni kabeh. Arek kok menek-menek sound system iki opo ceritane? Rene, rene.
Nene, kisah geng iki koyok e. Ono sing gedhe sitok iki babone. Ndi? Ndi babone? Ndi babone? Gedhe nih yang gedhe. Sing gedhe poran melurene apa ora? Mboten, ngene, rene le. Hadap sana aku, awang. Ono, ono. Iki mari teko mancing ta teko ndi iki kok. Mbak, sakone. Piro? 100 apa 200? Mike Mas, ana mana gak Mike? Minta Mike nang Mas, minta Mike nang Mas. Sini, kamu sini, kamu sini. Sini dulu satu-satu. Rene dhisik, Mas dhisik. Itu kasihin dulu mic-nya. Nah, kene. Nah. Eh Mas, siapa namamu Mas? Damar. Dip, oh iki. Cek, siapa namanya? Damar. Niki, operator volume. Cek. Volume. Namanya siapa sayang? Damar. Nama panjang? Damar Ananda Arya Wirabumi. Ya, kok tepuk tangan? Siapa namanya? Baleni mana? Damar Ananda Arya Wirabumi. Tepuk tangan. Lele, namamu indah sekali. Ayo, ngadek sing jejek. Sing jejek, jejek. Jejek itu gini, tegak. Tegak ngono lho. Nah, siap. Mau sangoni 100 apa 200? 200. Yo ro dhuwit pisan. 200, Mbak. Iki, tapi tak takoni dhisik. Kamu kelas berapa sekarang? Lulus. Lulus. Nggih. Lulus SMA. Lulus SD. Lulus SD. Berarti habis ini masuk ke Pati. Pati apa? Oh, mau mondok. Yeah. Mondok di mana sayang? Pati. Oh, Pati itu mondoknya di lokasi Pati. Nggih. Oh, nggih, Masya Allah. Mugi-mugi Damar dadi anak soleh. Wis sunat apa urung? Mpun. Mpun sunat. Nggih. Masya Allah, ndi buktine? Aja guyu. Gak bae ono sertifikate tanopo kan biasanya sudah disunat Damar apa sinten mau jenenge Damar Ananda Arya Bumi. Ayo Damar, kamu mau dapat 200.000 toh? Nggih, siap. Sekarang coba pertanyaannya gampang. Siapa namaku? Umi Laila. Betul? Tepuk tangan. Mantap Jun. Yo, sabi. Mar, Damar, tadi kulo ngomong, tadi dengarno toh, okay. Mendengarkan toh kamu masih berdiri di situ. Okay. Ada dua yang diperlukan oleh anak, ada iptek dan imtak. Iptek kepanjangannya adalah Angel. Kelalen. Hah? Angel, nggih, ganti pertanyaan. Nggih. Ya gampang. Ya tak ganti pertanyaane. Pertanyaane, oh ini aja, baca kulhu bisa ya? Kulhu. Bisa, yuk. Ya monggo. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tepuk tangan. Mantep iki. Wes Mar, kamu duduk situ depane Mbak Banser situ. Wes ayo. Iki rada memburi titik Mar, nutupi ibuke kok. Ayo saiki kamu gantian sini. Ini anake sapa iki? Siapa namamu? Ulum. Ulum. Kelas berapa, Lum? 4. Masya Allah, kamu kesini sama siapa? Iki lapo sih garuk-garuk bokong. Kamu kesini sama siapa? Mbak Nek? Di Mbak Nek? Oh Masya Allah, kelas berapa sekarang? 4. Oh, sudah sunat belum? Sudah. Masya Allah, sunatnya kelas berapa kamu belum? 2. Cita-cita mau jadi apa besok? Polisi. Ayo didoakan bareng-bareng mugi-mugi ulum meneh gedene dadi polisi. Amin Allahumma. Yo kamu mau 100.000 apa 200? 200. Yo ro dhuwit kabeh arek-arek iki. Iki 200.000 buat kamu, Lum.
Ayo pertanyaan pertama gampang lum. Iki nyapa kok pakai topi gini? Tak buka ya. Ganteng tibake masyaallah dadi anak saleh nggih lum nggih. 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 Niki wau budal mrene niate apa? Kepengin apa? Nonton. Nonton. Nonton sapa? Umi Laila. Oh, biasane nonton apa ning HP? Nggih. Nggih, ceramah apa selawatan? Ceramah. Ceramah, masyaallah iso ceramah apa lum? Tidak. Tidak. Ya udah selawatan aja lum ya. Yuk selawatan. Selawatan. Sunan Gresik Maulana. Mboten hafal. Apa sing hafal apa? Mboten kabeh, Mbak. Mboten hafal kabeh. Ya Allah, lum lum. Ya wes Al-Kafirun bisa enggak kamu? Mboten. Mboten. Apa lum? Apa ya? Anas, Anas iso? Mboten. Deh. Kul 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 a'udzu. Hafal. Hafal. Ayo, a'udzu. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu. Qul a'udzu. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, min syarri. Lapo guyu. Hai lum. Gini-gini, lum bisa ini enggak? Suluku bisa enggak? Enggak. Oh enggak bisa. Gini. Sunan Gresik enggak bisa kamu lum? Enggak. Nek lagu ini. Rungkat. Mboten. Oh mboten, pinter berarti ya. Ya ayo, kamu apa ya? Ulum ini. Apa lum sembarang wis lum? Bareng wis. Sembarang. Oh iki kita kei pertanyaan sing gampang. Wa id qala luqman li ibnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun 'adzim. Ayo lum. Wah, kenapa lo? lum. Apa ya lum? Oh, Al-Fatihah. Ya Al-Fatihah. Ya, ayo, audu. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tepuk tangan. Wes iki 100 ae lho nggih 100 nggih. Oh ora iso dikon nyanyi. Selawatan bisanya apa wes iki tak kei. Ayo. Mboten ngertos. Ya wis 100 ribu aja nggih. Oke, tepuk tangan untuk ulung. Masyaallah dah, duduk sini pinggirnya Mas sapa iki? Mas apa mau jenenge? Mas Damar. Alhamdulillah, ke belakang agak ke belakang lum. Nah. Alhamdulillah. Mari kita lanjutkan pengajian kita. Mau nyampe pundi pengajiane? Nah, kepengin anake soli-soliha. Berarti carane nek kepengin anake api berarti sangune ana loro itek dan intak. Nek kepengin anak-anake soli-soliha carane la tusyrik billah ojo sampe nyekutokno Gusti Allah. Dados sini kamu ke sini. Ya Allah, ini pegang mic-nya. Buka topinya. Hadap sana. Eh, cek ketok wajahnya ganteng, masyaallah, Rene. Siapa namanya, sayang? Adib. Hah? Adib. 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 Adib, kamu ke sini sama siapa, Adib? Mama tua. Hah? Mama tua. Mama tua. Apa itu?
Oh, jadi mbah di sini tuh mama tua. Oh, kalau mbah lanang kakak tua. Oh, kalau di sini panggilnya mama tua gitu ya, Bu ya? Masya Allah. Kamu sudah sunat belum? Sudah sunat belum, Di? Sudah. Sudah. Masya Allah. Kelas berapa sekarang? Gangsal. Oh, Masya Allah, bosok. Gangsal. Gangsal itu piro, Di? Lima. Lima. Sampai nyekeli apa itu? Oh, tali. Dip, Dip, tadi kamu mendengarkan aku toh? Gih. Kamu nanti tak sangoni, nek bisa menjawab tak sangoni, nek bisa menjawab banyak tak sangoni banyak, oke? Okay? Oke. Okay. Siap? Siap. Masing-masing pertanyaan jumlahnya 100.000. Kalau kamu bisa menjawab 5 pertanyaan berarti 500.000. Hey, Dip. Salam. Eh, oh jonya klik. Wes, wes, sing tegak, sing tegak. Ayo, Adib. Adib, sik, gorong tak takoni dhisik. Belum ya? Tak tanya dulu, cita-citamu mau jadi apa? Kapal laut. Jadi apa, Adib? Tentara. Tentara. Masya Allah. Ditungakne dadi tentara. Amin. Amin Allahumma. Amin. Tadi nek kepengin anake apik, sangune loro, iptek dan inta. Iptek kepanjangannya adalah mboten ngertos. Imtak adalah mboten ngertos. Mboten ngertos. Ya wis sing gampang-gampang wae ya, Dit ya. Siapa nama ibu kerudung kuning ini? Mboten ngertos. Ya taglet. Takon, takon. Namine sinten? Ayo takon. Hah? Ibu yang jawab bagi dua sakune. Siapa namanya? Tanya. Data. Warsiti. Yeah. Ibu Warsiti. Warsiti. Ibu Warsiti. Yeah. Betul. Tepuk tangan. 100.000. Wes apa maneh? Maneh. Maneh. Sebutkan rukun Islam. Syahadat, sholat, zakat, puasa, haji, kebatuan. Ini nanti uangnya mau dibuat apa? Dandani HP. Dandani HP. Kenapa emang HP nek kelalen sandi? Dek nyapo HP nek kok disandi-sandi barang nyapo? Nyapo kok disandi barang HP nek? Tirun batire. Napa niku? Apa itu tiruk bat? Oh, derek kancane. Oh, iya, mengko nek wis dibenakne aja ngatik sandi-sandi lho nggih. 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 Ibuke nek manggil apa? Mama, papa, mama? Manek. Manek. Oh, tiang mriki nek nimbali ibuke manek. Nggih. Nek ngomong kalih manek ora oleh nyentak-nyentak. Nggih. Nggih. Sing alus nggih. Nggih. Iki tangane aja neng kono, gara-gara salah paham. Le, manek melurini to gak? Mboten. Mboten. Nyapa ning omah? Pasih meteng. Oh. Sane. Berapa bulan? 9. Oh, 9. Masya Allah. Gini, sapa namamu tadi? Adib. Adib, Dip. Nanti servis HP-nya besok-besok aja. Nggih. Oke. Okay? Mangko tak dungak nih songkong omah, ya Allah paringi Adib HP baru ngoten nggih. Nggih. Paringi Adib HP baru, uang ini mangke dikasih nonang manek. Nggih. Oke, siap? Siap. Siap janji? Siap. Janji. Janji. Nek gak dikekne mengko Adib hukumannya putus apa?
Ojo mendelik-mendelik. Nah, besok Adit kalau misalkan uangnya enggak gini, kalau misalkan nanti dapatnya 300, 200 kayak imak nek sampai 100. Oke? Nggih. Paringaken manik nggih. Nggih. Kok nek makne ndonga, manik sampean ndonga, ya Allah, Adit kepengin HP baru, mongko langsung tembus kono nang Gusti Allah, oke? Okay? Oke. Okay, mboten pernah. Wah, manik mboten pernah ndonga ngoten. Pernah tapi mboten keturutan. Kerja dah. Hafal nomere mana to mboten? Nomere kula. Nora, nomere mana? Kali kula. Oh, jadi HP-ne satu. Go bareng-bareng. Gih. Masya Allah. Nggih, awas iki paringne mana lho, nggih. Nggih. Nggih, HP-ne berarti saiki mboten saged. Mboten. Nah, saiki berarti mboten HP-nan. HP-ne bapak. Bapake melu maine ta mboten? Mboten. Mboten. Kerja. Oh, kerja teng pundi? Kriyo. Kerja teng kriyo. Bangunan. Oh, nggih pun. Berarti sing ada potensi melihat video ini mana ya? Nah, kene ngadep kamera kono. Iki ndi iki sing nyala sing ndi? Mriku, mriki napa mriku? Riku, ayo hadap sana. Saiki bengok, mana anakmu ne? Ayo. Ini sing. Koron disangoni ta mboten? Ya wis, ayo. Mak, anakmu, Mak. Ya ta? Enak to? Wis apa maneh? Maning. Mana lihat HP-ne bapake mana? Pik. Niki HP-ne bapake. Nggih. Lah kok sampean sing bawa piye? Tak bedoku lho. Mboten apa-apa kalih bapake? Mboten. Mboten. Lah bapake mboten telepon-telepon? Mboten. Oh, sampean gawe apa HP-ne? Midio. Midio? Midio sapa? Ning Umi. Oh, ning Umi sing ndi wonge? Niki. Niki. Nggih, nggih pun paringe maneh nggih. Nggih. Mangke sampean yo ambil 100 apa ambil 50 buat beli jajan, oke? Okay? Kok nek diparingne maneh kok cita-citane sampean tercapai dadi tentara. Mengko nek wis dadi tentara iso tumbas HP dhewe. Do you understand? Yes. Wes, wes apa maneh? Maneh. Oh, maneh. Maneh banget iki. Nggih. Maneh? Nggih. Tenan. Nggih. Ngene, iki kok paringe maneh nggih. Iki gawe sampean kok tumbas sampe kanca-kancane jajan. Nggih. Oke, okay, siap. Oke, okay. Siap. Pertanyaan terakhir. Surat Al-Kafirun. Kul kul. Oke, okay, ayo ayo a'udzu, a'udzu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul. Kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud ayo pelan-pelan tarik nafas. Lagi. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'bud wa la antum abidu. Ngene sing gampang. Iku saking ulama awake tutur. Nadae kudu padha. Iku saking ulama awake tutur. Awake tutur. Alamate bocah. Ayo saya lanjut dhewe. Iku ya. Saking ulama bocah. Ingkang dadi jujur muka kita bisa ngelampai dunia akhirat.
kaping telu aseh ing pocak cilik-cilik iku marang sedulur uga marang sedulur iya uga marang sedulur lanjutane uga marang sedulur uga gawe bocah nah, kaping papat ama tepuk tangan paring ne mak nggih paring ne mak nggih janji janji duduk situ sudah di sini arek ganteng-ganteng kene mik Sallu ala Nabi Muhammad. Agak ke belakang sayang kene pinggire Mbak ke belakang ayo sing kecil-kecil ke belakang iki ibu-ibu sebelah kene mboten kepira. Sampun apa lanjut? Tasik kuat. Nek kepengin anake apik, carane kumpulno karo wong sing apik. Selain dua bekal tadi, iptek ilmu pengetahuan dan teknologi kali imtak iman dan takwa, anak kudu kumpul karo wong apik ben katut dadi apik. Kaping telu wong kang saleh anil mar ilatas alwasal angkorinihi fa innal korina bil mukorini yak tadi cok takon sangka wonge deloken gumbulane sebab wong bakal katut marang sing dikumpuli gumbul wong dodol minyak wangi katut melu mambu gumbul wong dodol terasi katut melu mambu gumpul wong senengane selonjor ora usah ditekuk insyaallah katut melu selonjor gumpul wong senengane angop ya elu angop mergo kita tergantung kumpulannya napa malih lari-lari sakniki kadang mboten semerap adabe tenggene kiai pripun mboten semerap carane tenggene kiai takdeme pripun mboten semerap mergo gak pernah kumpul karo kiai kumpul napa ro kiai dijalukaken donga mugi-mugi anake dadi putra ingkang solih so liha karena Kanjeng Nabi nate dawuh nek katik ana umate adoh saka kiai saya di zamanun ala ummati yafirru naminal ulama iwal fuqaha ada di mana masa ana wong-wong niku adoh teko ulama teko fuqaha wong ahli agama ambek para kiai lalu bagaimana konsep bagaimana apa sih bahasane yo lalu bagaimana dampaknya nek kate awak dhewe adoh saka kiai fayya bataliyahumullahu bitalatsati baliyat nek kate semrap basa kate kalau sampai ada orang jauh dari kiai gak gelem nyedek Allah akan turunkan tiga musibah apa tiga musibah itu yang pertama diparingi rizkine gak baro na'udhu billahi min jenengan sedoyo pasti kepengen rizkine barokah kabeh nggih ciri-ciri rizkine barokah yang tadi di awal kula sanjang pripun ciri-cirine semakin kaya semakin lo tenggene mriki ana wong medit to mboten kathah tiyangin teng mriki ada nggih teko nang kene gawe kudu ngurna apa sapa ngomong ireng iku malah kadang sekarang populasi orang medit semakin bertambah kota infak nanggone masjid kota infak nanggone musala ora diiseni mung dilus-lus tok wih cek gede nih kota infake gak diisi tambah mung dielus-elus tok na'udzubillahi min nek ana kota infak diisi coba kula nderek tanglet kalau misalkan ada kota infak terus jenengan lihat dompet di dalam dompet ada uang 50.000 ambek 500 seri sing jenengan masukkan yang mana ki berarti ki wong medit kabeh sing kumpul nang kene ya Allah ngoten niku nek kepengin rezekine barokah carane tambah soge kudu tambah loman tambah soge kudu tambah awean ngoten nggih Bu nggih dadi rezekine barokah rezeki gak barokah itu maksudnya bagaimana maksudnya berapapun yang Allah berikan itu rasanya kurang terus
Coba jawab terus nggih. Rasanya kurang sambat. Begini sambat, begitu sambat. Innal insana khuliqa halu'an, menungso pancen penggaweane sambat, diparingi panas sambat, adem udan sumuk. Kalau rezekine gak barokah, diparingi pinten mawon kali Gusti Allah, rasane kudu sambat terus. Padahal nikmat itu ketika kita bisa bersyukur. Sedina dikei duit bojone 100.000, alhamdulillah. Sedina dikei 50.000, alhamdulillah. Sedina 1.000, alhamdulillah. Ke sapa sanjang masalah iku mah. Alhamdulillah mas, sedina diparingi 5.000, tetap alhamdulillah. Ingkang nomor kali, nek kate ono wong adoh soko kiai, adoh soko ulama, yang kedua dia akan diberikan musibah. Apa musibahnya? Musibah selain diparingi rizki gak barokah, diparingi pemimpin sing dolim. Na'udzubillahi min dzalik. Pemimpin yang dolim itu bagaimana? Pemimpin yang ngajak kemaksiatan, pemimpin sing gak melakukan tanggung jawabnya. Pemimpin yang paling kecil, circle terkecil itu di mana? Di keluarga. Tenggene keluarga pemimpinnya wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Makane sing kudune manut wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Wong wedok kudu manut. Lah sekarang kan kadang terbalik. Sing wedok kadang luwih jahat tinimbang wong lanang. Ayo sing biasane jahat wong lanang apa wong wedok? Wong lanang apa wong wedok? Sing biasane ngomel-ngomel wong lanang apa wong wadon? Bu, ngapunten sangat. Ini kan mayoritas wong wadon nggih. Nggih, coba jawabnya sekarang wong lanang nggih. Wong lanang gitu nggih. Sing biasane jahat wong lanang apa wong wadon? Lanang. Sing biasane ngomel-ngomel wong lanang apa wong wadon? Lanang. Sing biasane suka marah-marah wong lanang apa wong wadon? Lanang. Mosok saking ganase perempuan sampai dulu di acara, ada acara suami-suami takut saking ganase wong wadon. Makane dadi wong nak wadon itu yang meneduhkan, ojo jahat-jahat. Mosok sing lanang dagangane gak payu diseneni. Ya apa mas? Dagangane payu tora. Ya Allah, sepurane gak payu. Ya apa sih sampe niku dilokno? Marah-marah. Coba, Mas, dagangane pripun? Gak payu, Dek. Gak popo. Rezeki wis ana sing ngatur. Sing penting janjiku sehidup semati. Pagi makan. Tiada cintaku padamu, walau hidup susah digubuk. Pret. Ngapunten jenengan kalau lagu-lagu kayak gitu pinter nggih Bu nggih? Ya Allah, saya coba iki-iki. Rungkat. Oh. Sunan Gresik Maulana. Masya Allah, ya gak apa-apa, sing penting pinter ya selawatane nggih pinter nggih to. Nggih, balik. Sing pertama diparingi rezeki gak barokah, sing kedua diparingi pemimpin yang dolim, yang ketiga kalau sampai ada orang jauh dari alim ulama, adoh soko kiai, adoh soko wong sing ahli ilmu agama, Allah akan berikan musibah, musibah sing paling medeni, matine su'ul khotimah. Ibu-ibu kepengen mati su'ul khotimah apa husnul khotimah? Mugi-mugi saya hadir meriki sedone husnul khotimah kabeh. Amin Allahumma. Mati su'ul khotimah niku banget larane. Kula paringi resep nek kepengin carane mati husnul khotimah, kepengin matine api,
kebiasaan yang dilakukan semasa di dunia kudu api. Sebab man hayya ala syai'in mata aleh, tiang niku orang itu akan mati tergantung kebiasaannya. Kalau kebiasaan yang dilakukan di dunia kok api-api, sedone matine bakal api. Jenengan pernah dengar ada berita orang yang sujud terus meninggal dunia? Nah, banyak nggih. Berarti kebiasaan selama di dunia penggaweane sujud. Kados wong sing biasane penggaweane ceramah, iso-iso matine ya pas ceramah. Lah sampean lapo nyawang aku ngono iku? Ana wong kok penggaweane, misal penggaweane sering dzikir, mene matine ya pas zikir, biasanya lidahnya tidak pernah lepas dari salawat sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, meninggal dunia sallallahu ala Muhammad, tet mati. Mangkane bangun kebiasaan sing sae-sae ben mati ne api. Mati suul khotimah niku banget larane. Yen gunungane wis katon doyong, rupane pucet, motone cowong, mung tolatoleh gak iso ngomong, sikile ogel medeni dzikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lamun nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakal metu. Diwulang dzikir ora ka wektu, lambene ndemble untune. Dzikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. La wonten tiyang sedone nanggone Mekah pas wayahe haji, ternyata semasa di dunia saking kepengine berangkat haji, saben dina ningali lukisan Ka'bah, ya Allah kapan iso haji. Ternyata budal haji tenggene mriko sedo, sedone husnul khotimah pas melakukan ibadah haji. Tenggene mriki sing dereng nate haji angkat tangan. Coba angkat tangan mawon. Nyetan, kita tidak tahu rezeki datangnya dari mana saja nggih Bu nggih. Kula kalau menghajikan orang, ngapunten kula mboten saged, di samping biayanya juga besar, antrine yo suwi. Seje kali umroh, sajane nggih kacek titik, cuman umroh kan langsung berangkat. Ora koyo haji. Antri sekarang haji berapa tahun, Bu? Teman saya kemarin pantaran kulo, sepantaran saya ambil porsi haji dapat antri 28 tahun. Kulo ngomong tenggene, ya Allah nambah maneh sing menek nanggone sound system, ya Allah. Ya Allah. Nggih pun gak apa-apa jane kale diawasi nggih biar tidak jatuh. Kalau ini rencang kulo, teman saya ambil porsi haji dapat antri 28 tahun. Teman saya bilang, loh 28 tahun itu saiti antri nih. Sekarang antri haji itu 30-40 tahun. Wih, enggak tak? Iya, mergo covid. Mari covid wingi wakil sing daftar, banyak sekali yang daftar. Makanya antri ini tambah suwi. Coba kita bayangkan saja, misal jenengan daftar haji angsal antri ele-elean, misalnya kemungkinan terburuk dapat antri 40 tahun. Misal jenengan sekarang umur 60, berarti berangkat umur 100. Umur 100 jenengan nembeh berangkat nang ndi? Kok iso nang kuburan iku lho. Tapi nek umroh, kula ngapunten, kula beberapa kali riyen kali ayah kula nggih pernah memberangkatkan orang umroh. Cobi sing dereng nate umroh angkat tangan. Sing dereng nate teng Mekah Madinah angkat tangan. Aja kabeh nggih, sing durung ae, monggo sing durung angkat tangan. Sing angkat tangan tak dungakno nang budal. Tak dungakno nang berangkat. Sampun daftar. Yeah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi nang budal haji kabeh.
sudah tahu doa berangkat haji nek kepengin carane berangkat haji sampun semerap dungane? Monggo saran-saran kali kula nggih. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima badan. Ayo lebar bareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Monggo piyambakan. Allah nek mboten apal damel lagu cek cepet apal. Allahumma yassir lana jamin wis hafal. Monggo Allahumma ya sampun semerap sampun apal diamalkan nggih bakdo salat. Allahumma yassir lana. Maos kados ngoten abot napa enteng? Enteng dilakoni nggih. Mugi-mugi saged berangkat sedoyo tenggene mriko. Minimal ada kepinginan di dalam hati. Ngoten nggih Bu nggih. Mugi-mugi sedoyo pinaringan rezekine lancar kabeh. Nek dijak mau sholawat ojo aras-aras. Ya Allah, kula kepengin budal haji, kepengin ziarah teng Madinah, tenggene Kanjeng Nabi. Jeng Nabi, kula kangen kali jenengan. Jeng Nabi, kula kepengin ketemu kali jenengan. Mau sholawat sing kata, nyapu, mau sholawat. Iya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam. Nyapu numpak sepeda motor selawatan sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Apa nggih kados kula mau numpak mobil astagfirullahaladzim. Ya Allah sallu ala Nabi Muhammad. Merga napa? Merga dalane gronjal ronya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sunan Gresik Maulana Sunan Ampel, Sunan Giri. Jenengan apal mboten? Apal nggih? Monggo, monggo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktub, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali Joko Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Sadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Monggo selawatan. Ya Rasulullah, ya Rafi'a Syani wa Daraji Atfatayyaji, ya Uhailal Juti wal Karami, diwal Karami. Ya Rasulullah salamun alaih, diwal Daraji
tayyaji rotal alami ya uhailal jud diwal karobi sunan kersa jawabane eling eling nomor iki nggih eling sak lawas sing semangat ojo niki lanjut napa mboten tasik kuat napa mboten jawabane eling sak lawas nggih oke coba ayo padha ah makke ngoten nggih makke jawabane ngoten nggih mas ayo tabuhane aja gandul ya ayo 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 sampean gak nabu ayo nabu, nabu kabeh nabu kabeh, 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 nabu setutuk ono kabeh ayo, ayo Sunan Gresik, kondang ilmu dagange Sunan, eh hop hop orang ngono mau tabuhane ini lho tek ding, tek ding, ini lho ayo mau tabuhane kok itu nabu nge nah, mangke ayo podo bret, langsung mandek kok guyu lho iku kode ayo podo brek ngene nggih terus jenengan nyaut eling salah ngaten nggih wis aja ditambahi maneh awas ana brete ayo podo brek terus jenengan nyaut eling salah wis ngaten nggih ayo coba sebelum itu monggo tangannya diangkat sedaya sing angkat tangan tak dongakno saged ziarah Mekah Madinah Sunan Gresik kondang ilmu dagange Sunan apel falsafah polimone Sunan kiri tembang tolahane Sunan bonang musisi gamelane Sunan raja topali pitune Sunan kali joko wayangane Sunan muria ngemu tradisine Sunan godos gede toleransine Sunan gono ayo podo sarang ya Rasulullah salamun alaik diwata rohi adbata yagi rotal alami ya uhailal jud diwal karomi ya Rasulullah salam terima kasih karena tidak tepuk tangan. Tangannya pegel. Mbak tenapa-napa. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sak turunge ditutup doa tak dongak no sandali ilang. karena pada dasarnya yang kita cari adalah do. Mugi-mugi sing temeriki sampai mantun dungor rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma. Wayahe pengajian seperti ini ki ketok Bu, endi iki? Sing nyekel dhuwit, gak nyekel dhuwit, rezekine akeh, rezekine kurang, mugi-mugi rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma. Kaula tutup pola Al-Fatihah rumiyin. Al-Fatihah rumiyin kagem keluarga kita sedaya wabil khusus keluarganipun Bapak Ihsan sedaya mugi-mugi diparingi rezekine lancar sehat awake panjang umure lancar rezekine kata halal barokah Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfa shafi wa 'afina al mu'afi la shifa illa shifa'uka shifa'a la yughadir saqama wa la alama ya kafiya wa fi hamid ya majid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Bi barakatil Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, kaula nyuwun agungipun pangapunten sedaya kesalahan saking kula kesempurnaan hanyalah milik Allah. Kaula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.